Mangga Ndara, paling ditata serapi deh. Iya, Mbok. Wes sore ya nduk iki ya nduk. Kewajibannya mang piye ora? Iya. Nggih nduk aduh mripatku blerene ya apa Gusti. Iki lho nyawang anu sendane Ndara Putri iki lho nduk. Nang mripat bae. tenang kok nduk masa aku mbok doni. Ndara. Iki pakaryanmu rak wis rampung. Sampun. Sabu jagung karo aku ya. Monggo. Babakan menapa jagongane napa jagongan niku bab beras mundak, gedang mundak. Wong iki arep mulan nganu lho, Nduk. Wong duwe gawe do rabi kabeh. Yen perkara undang-undangan gedang beras ki rak urusanmu. Nggih, nek Iki ndang aku pengen ngerembug perkara sedulurku kadangku kan Mas Wiratno. Oh, Mas Wiratmaya kaya menapa? Ayo kakung kok baguse ngono. Halah, jebule ngrasani, Nduk. Lah ya ora ya padha karo kowe yen ora wong bagus ya bunga atimu. Kula nek ora wong bagus Wingi kok ngoten. dono-dono. Nggih. Kok sawang kae bagus sih Bagus Mas Wiratmaya niku bagus. Nanging mboten benten kalih Mas Sadara lho Ndara niku biasane bagus. Ora. Lah wong kadange jenengan sedaya kok Ya wis yen kowe klangenanmu Kang Mas Sadara ya. Niki lho badhe kula jodohke kalih Abi niki lho. Aku ki gumur, wis Gumur. bagus tindak tanduke Halus. Jawa. Nggih. Terus Terus ngaten. saya karo adine sing jenenge Arom. Walah, Sayang ra, Ro. mentolo kok Nduk. Aduh Pak Bes. Kula kuwi yo. Nggih. Supaya atiku lamun besok aku kawengku dene salah sawijine kakung. Aku kepengen banget jadus kaya Pak Kang Mas Wiratmoyo. Kados Mas Wakyo. Sapa? Mas Wiratmaya kok Mas Wakyo. Aduh, tak takoki pinten ya, Nduk? Lah, petaler. Gojek. Kula niku aduh kudu diservis terus iki, Nduk. Kados Mas Wiratmaya kok Mas Wakyo iki kendeken ya, Nduk ya. Lah iki kowe yo bisa. Amin. Kasumbagan diajeng Awak ya Pak Bes sampe. Ala batine yo ngene, ana kok ra sida ngono aku. Yo ora. Ndara, anggene kok rasa-ngrasan iki Jawa keleresan. Iki Pak yo Bu Wiratno. Niki Mas Wiratmaya asli niki. Mbok niki pun wonten Mas Wiratmaya kula tak ngayak kewajiban sapa ngerti ketemu karo Mas Wakyo ya, Nduk. Ayo, Nduk. Kang Mas, ampun duka nggih Gojek sawetara. boten Kok ora? diajeng Sri Wuning Kang Mas, malah kaporo dadekno bunga ing atiku. Sakwise aku mapan ana ing Taman Sari, perangane abdi bisa nglipur sakjroning atimu nggih Kang Mas. nganti seliramu girang-girang gemuyu. Ora mung kowe diajeng, klebu aku. Aku uga melu seneng. Kok saged panjenengan dika nderek binga. Ya weruh kadangku anggone sabejagong kelawan abdi bisa nuju prana sakjroning ati. Ini kan dados pitakon kula. Panjenengan kok ngendika bilih badhe kelakon. Perdinipun kados pundi Kang Mas? Mestine wae bisa kelakon diajeng. Lamun sliramu duweni pengangen-angen ing bisuke kawengku dening kakung jebes kaya dinipun kakang. Nggih mboten saged. Jalaran panjenengan menika kadang kula kiyakan. Ning kene aku bakal menehi ngerti kelawan sliramu diajeng Sri. Dirungokke. Mergo kabeh iki magepokan kelawan sliramu. Diajeng Sri Wuning. Diparing dawuh. Nalika Praja Majapahit isih kencar-kencar pindha gayuh Kencana Rukmi. Dipun asta Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Babak anglayoni diajeng. Ana mbalelane adipati saka Kadipaten Blambangan. Kang aran Wurbis Mominak Jinggo.
malah kapara perang campuh sampun dumadi. Punggawa praja Sentana nayaka nayakaning praja ana ing Praja Majapahit padha kapracondang salang tunjang lamun tetandingan kelawan Urbisma minak jinggo. Sang Juwita Ratu Kencana ngutus salah sawijining saka guru dik-adike ana ing Praja Majapahit ya kuwi Eyang Ranggalawe. Ngertenono Diajeng Sriwuning. Kados pundi Kang? Eyang Ranggalawe maju ana ing Naranggana. Kadherekake abdi kinasih kang aran Wangsapati. Kuwi abdi sing ditresnani kelawan Eyang Ranggalawe. Ora ngerti sangkan paraning dumadi sak temah. Wangsapati kena sanjatane musuh. Kena panah kang aran panah Naracabala. Kuwi panah siji lamun dijemparingke dadi 1000 cacahe. Wangsapati sadurunge tumekaning pati titip weling kelawan Eyang Ranggalawe merga apa Diajeng? Merga anak Wangsapati lagi wae ndarbeni sepuh. Lamun lek ponang bayi ing bisuke kacipta ana ing jagating Srawungan bisa nempel kamukten ana ing Kadipaten Subang. Malah kapala dina iki wis ngancik remaja putri kang aran Sriwuning. Kang aran Sriwuning. Nyuwun sewu Kang Mas. Lah kok naminipun menika jebles kalian kula? Pancen sliramu Diajeng Sriwuning. Mas Wiratmu. Diajeng Sriwuning. Awinat terjatuhipun. Kula menika mangsa anakipun abdi Kang. Sing gedhe pangapurane. Lamun pun Kakang mene ngerti kelawan sliramu. Sapa to sejatine Sriwuning? Iki ana wewadi sing tak simpen Diajeng Sriwuning. Saben-saben sliramu nderek pinangkil sowan ana ngersane Kanjeng Rama. Sambang lirik mripatku mung tak tujuke kelawan sliramu. Sawetara suwe pun Kakang wirasa tresna kelawan sliramu Diajeng Sriwuning. Kula menika mangsa anakipun abdi. Menapa panjenengan boten badhe getun ing tembé mburinipun Kang Mas Wiratmu? Babar pisan ora. Kae ana tetembungan tresna kae wuta. Tresna kae ora bisa diukur derajat pangkat akeh ing bondo donya. Mung ati pawitane Diajeng Sriwuning. Kados sipi sakjroning melek Kang Mas. Jebul tresna kula menika panjenengan nimbang. Iya kula lan panjenengan saged nyawiji. Boten wonten pawon kang saged misaki Ki Kang Mas. Matur nuwun banget Diajeng Sriwuning. Plong sak jroning atiku. Sakwise sliramu bisa ngimbangi tresnanipun Kakang.
tresna kula dumateng panjenengan Kang Mas. Pindhane kula tresnani jiwa lan raga kula. Mila ing mriki kula sumpah lamun to pinjangipun Sri Muning boten saged sandingan kalian pijan Kang Mas Wiratmu. Kuwi becik menjang pati kula. Kakrocok dene gaman sewu Kang. Rumangsa kadodok sajroning atiku. Sakwise aku kaprungu lamun sliramu duweni sesanti sing kaya ngono. Ora mung cukup sliramu dadi. Klebu aku. Sineksenan bumi lan langit. Lamun Wiratmaya ing bisuke ora kelakon sandingan kelawan Sri Muning. Luwih becik tumekaning pati. Kakroyok perjurit sewu cacahe dadi. Meminta ana ngersane Jawata diajeng Sri. Muga wae. Anggun andum seh sinisian kelawan pun kakang. Kula kan sadara ingkang salah. Mung pati sing bisa misahke. Kang Mas. Kene ya. Yai Saduro. Ton nggih dawuh tinimbalan. Dadekno kagete atine pun kakang. Sliramu mapan ana ing Taman Sari, kok ora sedawa luwih dhisik. Nyun sewu. Monggo dipun ambali anggenipun wawan pangandikan. Kok ora sedawa ya? Boten ateges kula menika kirang prapsi. Tuhunipun nalika kula badhe lumebet wonten ing Taman Sari. Kula sampun sebawa. Sepisan kalih malah kapro kaping 3. Nanging emanipun Kang Mas Wiratmaya lan diajeng Sri Muning boten mireng nalika kula lumebet wonten ing Taman Sari. Ya sing gedhe pangapurane Yai Saduro. Apa sawetara suwe sliramu mapan ana ing Taman Sari? Tuhunipun nembe sawetawis kula mapan wonten ing taman. Sliramu mangerteni kedadian ana ing Taman Sari, Yai Saduro. Kenging menapa mboten? Kula mangertosi sedaya swasana wonten ing Taman Pamargi Putri. Sing tak jaluk lawan sliramu, aja nganti salah ing panampa. Tekawis menapa? Nanti pun kakang cedhak lawan diajeng Sri Muning. Merga apa Yai Saduro? Lagi wae pun kakang paring piwulang lawan diajeng Sri Muning. Kang Mas Wiratmaya paring sesorah lawan diajeng Sri Muning. Ngenani babakan menapa? Perkara tembang gedhe lan joget lawuh. Saben-saben ana tamu pat manca negara. Sing nyugata ora ana liya mung diajeng Sri Muning. Mula kanthi kuwi satriya ana ing Kadipaten Tuban ora mung nglengake kelawan pun kakang klebu sliramu. Sing tak jaluk lawan sliramu Yai Saduro. Dan Rewang-rewang ana kelawan pun kakang anggone nggolo wentah kelawan diajeng Sri Muning. kados diajeng Sri Muning Dawuh katimbalan Kang. manut pratelane Kang Mas Wiratmaya. Lamun to sliramu lagi wae diwelek utawa diwene piwulang ngenani babakan joget lawung lan gede-gede. Apa sekiranya wis prigelan wasis diajeng? Menawi prigelan wasis menika kok dereng Kang. Mila kula suwun Kang pisan. Kersa panjenengan kula paring dumateng. Sliramu aja duweni rasa was lan semelang. Sauger mengko ana kalodhangan. Wong kakang ora bakal wegah kangelan, ora mligi ngenengake joget lawung lan gede-gede. Pun kakang bakal awas sesorah lawan sliramu. Ngenani babakan sepisane. Sliramu pinangka wanita ana ing Kadipaten Tuban. Tembung sak klemah tumindak sak pecah kudu dadi tuntunan para among putri kang mapan ana ing Kadipaten Tuban. Wanita ana tetembungan wani ditata
Lamun to sliramu besok bakal kawengku salah sawijine priya. Mesti wae sliramu bakal dadi ibu. Nanging ora sadengah wanita mengko bisa dadi ibu. Dosaken sih. Oke. Yai Sadur, Kang Mas kira iki mau nglangke apa pancen ana wigati ya? Tuhunipun ngantos kula mapan wonten ing taman pamargi putra. Pengen kemanggih kalian Kang Mas Wiratmuli. Jalaran wonten bab ingkang badhe kula unjukaken wonten ngersane Kang Mas Wiratmuli. Lamun to ana perkara bloko wae kelawan pun Kakang Yai Sadur. Tenanipun kula kautus kalian Kanjeng Rama. Supados kepanggih kali panjenengan wigatosipun. Wedal menika ugi Kang Mas Wiratmuli kapiji sowan wonten ngersane Kanjeng Rama. Mbok menawi wonten bab ingkang badhe dipun dawuhaken mligi kagem Kang Mas Wiratmuli. Yen kaya ngono Yai Sadur, aturmu bisa tak tampa. Nanging luwih becik sliramu ndisiki laku. Sowan ana ngersane Rama, mengko pun Kakang bakal sumusul kelawan sliramu ya. Kados mekaten. Diajeng sedune sliramu cukup katrem ana ing taman pamargi putra. Mergo sing kapiji sowan ana ing kersane Kanjeng Rama amung mligi kadangmu sepuh Kang Mas Wiratmaya. Yen pancen sliramu besok kepengin sowan ngono ing ngersane Kanjeng Rama. Pun Kakang janji sauger ana kalodhangan bakal tak kanthi bebarengan ngunjuk atur ngendikan Kanjeng Rama. Kang Mas, kula ngundurin badhe kula rantos. Sing ati-ati Yai Sadur. Sing ati-ati. Diajeng sinuwun. Mas Wiratmuli. Pun Kakang njaluk pamit. Bakal sowan ana ngersane Kanjeng Rama. Wonten karantina yen gak suwi-suwi. Sing ati-ati mapan ana ing taman sari. Siroga wis derek tinangkil ing paseban agung ana ing Kadipaten Tuban. Banjur kepiye sandemaning kabeh para putri pinangka andhani Parang maturaman. Nyatanipun sedaya para putri kang dados andhan kula. Sedaya kula tansah mesti dawuh kula. Mereka panjenengan menika badhe ngersakaken menapa kemawon. Katamtu mboten badhe ndamel ing panjenengan. kaya ngono. Lening sira iki pinangka dadi ibu-ibuning kabeh para kaum putri ana ing Kadipaten Tuban. Kebasan tindak sapecak tembung sak klimah bisa kena kanggo tepo patuadan kabeh para putri ing Kadipaten Tuban. Oh, ngaten sing akan dawuh. Kerening kalungguhan iki rekian patut waning kita lan uga putra-putramu wis ngadep ana sami. Kulo diprayogake lenggah. Nista akan dawuh. Barang sira patih waning. Injih kula Kanjeng Adipati. Kok ya winantu raja sawanira ing Kadipaten Tuban. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Suwan kula mboten wonten robeda menapa-menapa. Nanging mboten katalopen kula ngaturaken sembah pangabekipun puja. Ya, banget panarimaku ora liwat. Amung puja lan pangestuku wae kebat tampan. Sanget ing pamundi mugi ndadosaken jimat kula. Mangke sak babairung piswanan
kula rataken sedaya kawula ingkang boten nderek sepo wonten ngarsa panjenengan. Kaya ngono. Injih. Kajaba saka kuwi patut paning. Injih. Mestine ndadekake tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Jalaran iki durung wancine pisuanan aku. Dening sira ndak piji keng supaya sowan ngadhep ana. Menika leres Kanjeng Adipati, gumun sak jroning ati kula. Sedaya menika keluarga wonten ing Kadipaten Tuban. Namung kula saka guru lan sedaya prajurit menika boten nderekaken sebo sowan wonten ngarsa panjenengan dalem. Sejatosipun wonten wigatos menapa? Ya. Pancen ana bab-bab kang wigati kang bakal ndak dawuhake marang sira. Coba to wawas. Yuswaku wis yuswa lusi. Bebasan kaya-kaya wis tuna dungkap. Gonku mranata dening kawula ening Kadipaten Tuban. Lah iki saka kersane. Aku bakal lereh nggonku jumeneng pinangka adipati utawa pangarsan guru ing Kadipaten Tuban. Ing ujug aku bakal menomake praja. Perkawis menika to Kanjeng Adipati. Anggen panjenengan menika ngempalaken sedaya keluarga wonten ing Kadipaten Tuban, panjenengan menika badhe nglarah ing keprabon ngenanke kepraja. Bener. Kanjeng, yen panjenengan menika ajeng nglarah ing keprabon, panjenengan tos piyambak. Putra panjenengan menika kalih Den Mase Wiratmaya lan Den Mase Sadara. Lajeng putra ingkang meja pundi panjenengan menika biding dados wonten ing Kadipaten Tuban. Pancen putraku iki miyos loro. Inggih. Raden Wiratmaya lan Raden Sadara. Leres. Sing pernah werda ralya mung putraku Wiratmaya. Gandeng putraku Wiratmaya iki uga wis buntas marang saliring reh ngenani bab olaing kaprajan, olah kasusastran, olah kapanditan. Lah iki saka kersane. Sawise sing aku lereh nggonku jeneng pinangka dadi pangarsan guru ing Kadipaten Tuban. Iki bakal ndak linterake marang putraku Raden Wiratmaya. Linteripun kawibawan panjenenganipun wonten ing Den Mase Wiratmaya. Bener. Yen ngaten kula sarujuk yen panjenengan piji dados pengayoman wonten ing Kadipaten Tuban menika Den Mase Wiratmaya. Sira sarjo. Injih. Ya, matur nuwun. Penak pinuju. Pustaken dawuh. Dole Wiratmaya. Dawuh katimbalan Rama. Mbok menawa ora perlu Rama ngambali rembug. Rening Rama iki wis lungse. Ibarating surya iki wis adoh marang pletheke cedhak marang angsuhe. Ing ujug Rama bakal ngenomake praja. Ora liya mung sira dhewe sing ndak gadhah kengwenan lintir dewa keprabuning Rama pinangka adipati ing Tuban. Apa sekira sarjo? Kanugrahan sanget kang tumempuh dumateng gesang kula. Kula kacipta pinangka putra panjenengan Rama. Iya. Ageng sanget anggenipun panjenengan migatosaken dumateng kula. Wiwit sandang penganggo kula, solah bawa kula, ngantos dampar maisa danung wonten ing Kadipaten Tuban. Panjenengan paringaken dumateng kula.
Menawi sedaya kala wau sampun dipun petang saka guru tik adikipun wonten ing Kadipaten Tuban. Lan dipun sengkuyung Sentana Nayaka nayakaning praja. Iya. Kula namung sendika nglampahi Rama. Yen ngono sira saku. Naninji. Oleh Raden Sadur Katimbalan. Dawuh tinimbalan. Saupama ing mengkone Rama iki lereh saka Dewa Keprabon kene jumeneng pinangka pangarsa negara ing Kadipaten Tuban. Jur ing mengkone bakal tak lintirake marang Kangmasmu Wiratmaya. Lak ya sira ora ndarbeni rasa mesgul lan serik jroning ati. Rama, sak glugute kolang kalih rikma binagi sewu bas. Boten wonten seratanipun. Menawi kula menika anggadhahi rasa iri lan meri kelawan Kang Mas Wiratmaya. Lan malih sampun pas pangtrep sak lereh panjenengan benjangipun ingkang panjenengan lintiri kawibawan wonten ing Kadipaten Tuban. Menika Kang Mas Wiratmaya jalaran Kang Mas Wiratmaya menika putra wonten Kadipaten Tuban, kejawi mijil priya ugi mijil werda. Ae sing batin sira matur yen to ora ndarbeni rasa serik lan mesgulan. Duh Rama, menawi sedaya atur kula menika dewa. Pidana menapa mangkenipun ingkang panjenengan patrapaken dhateng kula. Kula namung sendika angayahi. Iya. Yen ngono luhur banget bebuden. Rayu gak kelu. Nuniki. Bali marang sira Dore Wiratmaya. Sabdo Katimbalan Rama. Ya mung wae. Sadurunge sira bakal ndak winisuda, ndak jumenengake adipati ana ing Kadipaten Tuban. Merga wis dadi paugeran lan pranatan. Wiwit saka nenek moyang kita utawa para leluhur ing Tuban. Marang sapa wae kang bakal jumeneng pengayoman utawa adipati. Iki luwih dhisik kudu gelem nglakoni sambut susilaning agrama. Kepareng matur Rama. Perkawis wanita kula ngaturaken muga kemawon. Piye? Matur napa? Awit menapa Rama? Kula niki dereng nate srawung kalih wanita. Panjenengan tansah pirsa piyambak. Rinten saha dalu kula tansah mapan wonten ing pidaleman. Sinau bab kautaman kula kiwakake bab kapribaden kula Rama. Ya, dadi cetane nganti kalungguhan iki sira iki ora nate cedhak lawan samenehi bocah wadon. Liripun kados ngaten. Durung ndarbeni wawasan sawijining putri sing mbok tresna. Leres Rama. Ya, ora apa-apa. Oleh Wiratmaya. Paring dawuh. Yen babakan garwa ora susah. Banjur sira ndarbeni rasa was lan sumelang. Jalaran Rama uga wis ndarbeni pilihan sawijining putri. Mbok menawa ing mengkone patut dadi garwanira umpama lenggah jajar pinangka garwa prameswari ing mengkone. Mbok menawa ora bakal ngiciwakake. Menawi panjenengan sampun kagungan pilihan wanita ingkang patut sandingan dumateng kula. Iya. Lajeng sinten, Rama? Ya, Rama bakal bloko nang sana. Tenani putri kang dadi pilihaning Rama pinangka jatuh kramamu. Kuwi dudu wong liya braya. Kapara kuwi isih kalebu ana sesambungane sedulur dhewe kelawan kita.
tasih kalebet kadang kula piyambak. Bener. Menawi kados ngaten kula nggih sagang nglampahi. Ya tenan. Inggih, Gelem tenan lakoni. estu Rama. Nggih. Jika terus pundi? Iki lho putramu wis saguh. Lan gelem lakoni. Menika putra yang setia turu kaliyan tiyang sepuh. Kaya ngono ya. Mila kanthi menika Rama. Wiratmu. Enggal-enggal panjenengan paring ngertos dumateng ingkang putra. Sinten wanita menika? Ya. Dimen luwih gamblang lan cedhak. Ing kene Rama bakal paring dawuh kanthi biasa. Kados ngaten. Wanita kang dadi pilihaning Rama pinangka jatuh kramamu. Iki ora liya kang sesilih Kumala Retna putri saka ibu. Aku paling jauh kanthi kok janjur. Kados jika ing mana wonten menapa jiramane? Boleh wiratmu. Katimbalan Rama. Yo kene bareng Rama paring dawuh kang kanthi yoga. Yen sira bakal ndak dawuhake sutri saka ing Bojonegoro kang sesilih Kumala Retna. Kok njur angglom jroning penggalih. Monggo dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan sesarengan dumateng kula Rama. Kula niki dereng nate srawung kalih Kumala Retna. Nggih menawi Kumala Retna menika ayu. Menawi ala. Nggih menawi kula niki tresna. Menawi mboten lajeng kedah kados pundi Rama? Dole Raden Wiratma. Paring dawuh. Jeneng Rama ki sawijine wong tuwa. Ora-orane yen bakal njlomprongake kelawan putra. Pilihaning Rama putri Bojonegoro kang aran Kumala. Kuwi pasuryaning Sulistya ing warna. Ayu banget. Ora trima wong ayu ning super ayu. Bebasan kuwi dadi kembang kidunging para satriya ana ing Kabupaten Bojonegoro. Yen sira kurang percaya, coba mundhut pirsa kelawan ibumu. Ini Jika terus pundi Rama? Kumala Retna kalak pasuryaning ayu ya. Ayu sanget. Coba dawono Rama. Ya putraku Wiratmu. Nani nggih kula iki. Apa pangandikane Ramamu pancen bener? Ora-orane to jenenge wong tuwa ki bakal njlomprongake marang putra. Yen to kang aran Kumala Retna kuwi ayu banget. Bebasan kaya widodari kamejawan. Yen to mengkone lungguh jejer marang sliramu pinangka dadi garwa kameswari. Mesti ra bakal mucirani kon. Gelemu ya kedhawuhan karo putri Kumala Retna. Nelakaken gung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mbok bilih Kanjeng Ibu sampun kersa ngemutaken dumateng ingkang putra. Yen isih kurang percaya, pamanmu Patih Wanigita iki wis nate ndak kanthi ning Kabupaten Bojonegoro. Uga wis ngerti marang pasuryaning Kumala Retna. Wanigita. Injih kula Kanjeng. Kumala Retna kelak ayu ya, Teh. Wow. Coba ngono. Kumala Retna putri saking Kabupaten Bojonegoro menika ayu. Ayune Kumala Retna menika tumpuk undung. Yen wonten alam kadewan menika kados Betari Dewi Sri. Yen wonten alam pewayangan menika kados Dewi Sinta. Yen wonten alam boten Wahyu Manggala menika kados Arundalu. Gitu. Ayu ya. Ayunipun menika sak sigar jagat. Lho, ayu kok sak sigar jagat.
sak sigar menika kangge Kumala Retna, kang sak sigar kanggo wanita sak jagat. Pramila kula suwun panjenengan purun kemawon dhaup kalian Kumala Retna saking Kadipaten Bojonegoro. Isih tido-tido durung percaya coba takono kelawan kadangmu Raden Saduro. Tole Saduro. Kumala Retna kae ayu lho, nggih. Duka. Saduro. Dawuh mo. Putri Kumala Retna kae lak yo ayu to nggih Pasurya. Duka. Wiratmaya. Percaya lawan Rama lan dawuhing ibu. Yen Kumala Retna kae pancen pasuryaning. Saestu Lem Kumala Retna menika ayu menggahipun Rama, Ibu lan Paman Patih. Nanging dereng kinantenan ayu menggahipun kula Rama. jur pawatranmu apa? Saged dipun wastani ayu menika mapanipun wonten ing ati. Wingko katon kencana menawi ati tresna. Kencana katon wingko menawi ati boten tresna. Kuwi pawatan. Nani jero. Ning Rama uga njarbeni pawatan. Kae lho ana tetembungan, witing tresna kuwi jalaran saka kulina. Yen saben dinane sira ki mung tansah cedhak, tansah srawung kelawan Kumala Retna. Ora ketang sithik mboko sithik, mesti bakal nuwuhake rasa tresna. Sedaya pangandika panjenengan namung kandhek ing pangucap Rama. Ya kene kaya ngono. Tresna menika pancatanipun wonten kalih adil lan suci. Adilipun boten saged dipun peksa. Sucinipun tukul saking prentuling ati lan malih Rama. Tiang bebrayan menika kedah kanthi dasar tresna. Kula ibarataken tiang bebrayan menika kados dening lepasing walastra. Luput pisan kena pisan menawi sisip anggen kula sandingan kalih wanita pedhot wonten sak tangahipun margi kados pundi gesang kula Rama. Cukup! Wiratmaya. Pinter kowe tinimbang Rama. Wani-wanine kowe mancahi dawuh pangandikan Rama. Saya-saya ngguroni lawan Rama. Ing kamangka bab pepitungan iki wis gumathok lan wis dumadi. Rama wis utusan kelawan kadangmu Saduro. Keng supaya nang sekake rembug mongko rembug wis gumathok. Dina ing Soma Manis wulan ngarep iki pinangka dedhapanmu. Lho yen sira ora gelem dhaup lawan Kumala Retna, padha wae sira bakal mirang-mirangake kelawan Rama lan ibumu. Pangapunten ingkang kathah Rama. Panjenengan sampun pirsa piyambak watak wantunipun kula. Wiwit alit ngantos dewasa. Mboten nate badal dawuhipun panjenengan. Nanging sedaya kala wau magepokan dumateng gesang kula Rama. Pangapunten ingkang kathah. Dadi ing kalungguhan iki sira tetep cugeng. Ora gelem dhaup lawan Kumala. Kula mboten saged nglampahi. Ya. Ora dadi apa. Yen pancen sira ora gelem dhaup lawan Kumala Retna, Rama uga ora bakal meksa marang batinmu. Matur suwun sanget. Nanging ngiling-ilingen dawuh Rama kang pungkasan. Sing bisa cugeng ora mung kowe dhewe,
Rama uga bisa cugeng enggali. Mula Wiratmaya ing mengkone yen sawanci-wanci Rama iki wis kabanjut dening Gusti Kang Akarya Jagat. Rama umpama kelakon tumekaning pati, aja pisan-pisan Wiratmaya cedhak marang kubure Rama. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan Rama. Monggo dipun jabel sedaya pangandika panjenengan. Panjenengan kedah emut. Wiratmaya sinten? Minangka putra panjenengan piyambak Rama. Nanging kenging menapa? Kenging menapa panjenengan paring pangandika kados ngaten? Oleh Wiratmaya Paring dawuh. yen sira rumangsani putraning Rama, mongko kaya unen-unen swargane wong tuwa iki endarbe putra sing bangun miturut marang rentahe wong tuwa. Ewon dene ing kene sira tansah wani badal marang dawuh pangandikan. Ageng sanget anggen kula tresna dumateng panjenengan kangge njagi asma panjenengan Rama. Sinaosa selak dumateng batos kula saga menawi dedaupan kalih Kumara. Sira sago oleh ngono wae kok nganti ndadekake kebranangi penggalih Rama. Mbok yo mau nggih Rama kula sagah nglampahi dawuh kalian Kumara. Pak yo wis rampung perkarane ora ndadekake jur nganti ing penggalih Rama. Ya oleh Wiratmaya. Yen pancen sira wis ana kesaguhan dawuh kelawan Kumara. Sabda dawuh pangandikaning Rama ing ngarep bakal ndak jabel. Matur suwun sanget Rama. Rama lan Ibu. Nggih. Mugi kemawon panjenengan kekalih pinangka dados paseksen. Menawi kula kelampahan dedaupan kalih Kumala Retna wonten tetembungan temanten sepasar bubar ampun utuh dumateng. Lho. Hei! Wiratmaya. Nggih. Nggih, Bumi. Selamu Wiratmaya kok kaya ngono tumindak lampahan. Ramana ingkang sarenci ning kados menapa kemawon nyatanipun ingkang putra pun Wiratmaya sampun sagah dedaupan kalian putri Kumala menika sampun boten badhe ndamel ning sempenjenengan dalem. Kaya ngono nggih. Menika leres Kanjeng Adipati. Awit menapa? Din Mas Wiratmaya menika rak dereng mangertosi pasuryanipun Kumala Retna. Iya. Yen mangkenipun Din Mas Wiratmaya menika sampun ngertos pasuryanipun Kumala Retna lan caket mangkenipun pangandikanipun dipun jabel kalian Den Mas Wiratmaya. Iya. Mbok menawa pancen ora lusut apa sing dadi aku. Nanging menapa? nggih lan sira patih Injih. Tenane nganti ana kedadian sing kaya ngene iki. Iki sing luput iki dudu sapa-sapa. Lajeng sinten ingkang lepat Ramani? Ayo raya mung putramu Sadura. Sadura. Yun sewu. Semunipun Kanjeng Rama menika paring duka kaliyan. Lepat kula menapa? Sira sih dadak takon. Orang rumangsani yen sira ki luput. Babar pisan kula menika mboten anggadhahi kaluputan tumrap Kanjeng Rama napa dene Kanjeng Ibu.
Menawi kula lepat monggo. Rama-rama enggal paling sabdo. Teng pundi lepat kula? Sadurung Nggih. mau Rama pitakon apa kelawan sira? Yer sadurung Putri Kumalaretna kae lak ayu pasuryani. Pawangsulan nggih. Duka Rama. Nganti ambal kaping 7 sadurung pasuryani Kumalaretna kae lak ayu yo nggih. Pangsulan piye? Duka Rama lha iki. Pangapuntenipun. Mergo kamasmu lihat kaya nganti dheweke kok belatine ora gelem didhawuhke karo Kumalaretna ku ya mergo saka tembung. Oh dados perkawis menika. Ngantos Kanjeng Rama menika duka kaliyan kula. Ngantos kula matur kados kula wau. Kula ugi anggadhahi pawatan ingkang gumathok. Pawatanmu apa? Monggo kula aturi emut. Nalika semanten Kanjeng Rama utusan kaliyan kula. Supados sowan wonten ngersane Paman Hadipati Prabaningrat wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Kapurih ngasekaken dedhawuhanipun temanten Kang Mas Wiratmaya kaliyan Kang Mbok Kumalaretna. Nalika kula sowan wonten ing Pendhapi Agung Bojonegoro, kula mboten mangertosi tinanggelipun Kang Mbok Kumalaretna. Mila saking menika kula mboten saged mastani menawi ayu, menawi ala kados pundi mangkenipun. Perkara kuwi to. Iji. Ning kalinganmu lak ya kepungu. Ibumu wis dawuh yen Kumalaretna ayu. Pamanmu Patih Wanigita uga wis padha yen Kumalaretna ki ayu. Lho tumiba kowe ndak dangu Kumalaretna kae ayu to ngger sadurung. Lho kari wangsulan nggih Rama Kumalaretna menika ayu pasuryane. Lak yo wis rampung perkara. Pangapuntenipun, kula mboten wani matur dura wonten ngersane Kanjeng Rama jalaran kula tansih kemitan. Nalika wonten ing pitandeman Kanjeng Rama menika sampun paring sesorah lan wewarah kaliyan kula lan Kang Mas Wiratmaya. Panjenengan ate pitungkas sliramu Wiratmaya lan Sadara. Sira iku pinangka satriya ana ing Kadipaten Tuban. Satriya kudu duweni telung adeg-adeg sepisan kudu lumaku wonten dalane bebener. Menika sampun kula tindakaken. Dungkap kaping kalih jenenge satriya kudu demen aweh pitulungan kelawan marang titah sapadha-padhane. Nanging anggonmu aweh pitulungan, aja duweni rasa pamrih, kudu ikhlas lahir batin. Menika ugi sampun kula tindakaken. Ingkang pungkasan, Rama. Jenenge satriya upama ngucap lan pangandikan kuwi kudu sing jujur. Menawi kula dora napa mboten saged kawestanan kula mancai dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama. Ngapusi sepisan kanggo sedulurmu Wiratmaya ben gelem jawab lawan Kumalaretna. Sinaosa sepisan menika kula mboten saged mancai dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama. Pangapuntenipun Kanjeng Rama. Nggih. Wong jujur kejujuran kowe. Napa kula lepat? Wis cukup. Sing wigati. Tumeka ing dalem kasatriyan ripiyen Kang Masmu Wiratmaya supaya jabel atur. Wis kakebegan. Ijih kula. Lan ing sono kerampilan soal anak barang itu kewajiban. Wis to.